tak tukokne wujud tali sak kotang. Ngomong apa? Awak remek kae. Enake nyapa ngene iki. Lho alah. Wis panas kaya ngene. Golek wit sing uyuh kaya ngene wah sederhana dan nikmat. Ora kaya mantan. Yo ngalah. Ponorogo kok yo akeh rondo karo duda. Yo iki jenenge wong rabi karo wong enom-enom ngono kuwi. Dadine yo judo karo rondo. Senengane rabi enom. Ada masa kecile lho durung bahagia kok bahagia ngono. Oleh-oleh yo cerai opo cerai. Nasib aku kok durung rabi-rabi iki piye ngono. Tuku kripik gedang nang Sumoroto. Aku kadung wis sayang wonge rabi karo wong liya. Nyesel aku wis umur 22 tapi urung rabi tapi ya ora apa-apa. Aja rabi enom. Engko sedelo-sedelo cerai. Aduh. Ya wis lah. Tak mulih lah. Menawa adikku nang omah. Mulih ha. Yo. Ini tahun-tahunan ora rabi-rabi. Ya. Enak tumpah-tumpah. Bocah iki tumpah-tumpah. Yo. Tunggu kok. Motone merem. Oh no. Dek, merem mau. Dek, merem mau. Mas, kowe iki kok tumrah-tumrah penak men. Kaya ngomongane gaweanan. Betul, bisa. Dek, kok wae to? Rondo ning Ponorogo iki. Jan. Koe nemen Ponorogo. Maksud to, Mas? Ngomong kok kene iki akeh rondo. Tuku pecel nek Ponorogo, suwe-suwe kok akeh rondo. Kok wis aja gelek. Gemoy ngene iki lho. Akeh rondo. Mergo iku gara-gara iku apa lho? Rabi enom. Pokoke kowe iki aja rabi enom. Besok iki rabi tuwek. Umur selawinan lah aja rabi enom. Lho-lho Ponorogo keh rondo. Jaman suwe-suwe rabi Ponorogo keh rondo. Kek saiki peraturane nemen nang Menteri Agama saiki kudu belajar. Ora lulus ngasih dolar piye? Piye to? Mas, suwe-suwe kok aku peraturan. Iya, Dek. Ngomong kok. Saiki gara-gara yo kuwi akeh rondo karo duda. Perceraian akeh iki lho. Mulakno. Aja rabi enom. Awake dhewe kudu rabi umur selawe lah. Di tlateni golek duit. Wis sang rabi dhewe. Pokoke
saiki kuwat aturan. Soale iki oke sing cerai kuwi lho. Nasibe wong-wong iki piye? Yo ben Mas, penting aku ora nglakoni. Lah yo piye maneh? Nglakoni karo ora padha ae. Penting aku ngelekne kowe wis. Aku pun yo tanggo pelajaran. Aku ngene iku ngerti. Yo ngene iki nggo pelajaran. Penting awake dhewe istiqomah nang Gusti Allah. Mas, pacarmu kan nyanyi. Pacarku iku digondol wong liya. Yo ngene, kaya judule lagune almarhum Mas Didi Kempot sing dinyanyekne Mas Arja. Sing tatu ing jero dodo. Oh no. Iki lho, dodo waduh ambyar. Yo. Gara-gara yo wedokan ngono kae. Wis kaya garangan laki. Wis jen seneng kok. Sabar Mas, sabar. Saya wedokan liya. Iya, aku sabar. Dik, aku takok, Dik. Aku iki patute rondo apa golek sing perawan. Soalnya aku iku bingung. Aku butuh pendapatmu, Dik. Ngono. Kowe golek sing pilihan api ngono apa? Perawan Mas. Percuma golek perawan. Perawan iku wis bekas tangan manjan. Yo wis nek ngono Mas, golek rondo ae. Yo wis ngono, Dik. Tak golek rondo ae. Sing mempesona, sing gelem nerimo aku apa enek. Aja sing baul. Ki mari ngono, pokoke iku wah, sing apik kowe. Sing saged salat ngono. Iku mantep iki. Yo ngono lho Mas. Masuk wae to. Piye lho Dik iki kok kaya ngono iki? Kowe kuwi lho. Tangan iki lho. Teko raine wong gerangan. Wis cilik kentutan, besok di malah dagelan kotrok iki. Sorry Mas. Pokoknya sorry. Bodek kowe iki kaya rah kaya kotrok kowe. Bola. Turu-turu kono. Aku tak ning nggon kandang. Bersih anune sapi. Karo makan sapi karo wedhus. Turu ono. Yo Mas, penting cuma makani mata. Bodek. Kowe iki kok kaya ngono. Ya wis no. Tak makani wedhus karo sapi. Turu ono. Turu wae. Penting langsung ngimpi mantan sing tersakiti. Kowe gak kesandung ora ono sing nulung tangi. Tuku keripik gedang nang Sumoro. Aku kadang kok tuku pecel nang Sumoro. Aku oh iya. Dede wis kok ora lebih manut. Kamu iki rumono. Tuku pecel nang Sumoro. Ini yo, kan kalau
Sih.